Ora mung cukup kowe sing bisa mbatang. Klebu aku. Nganti kowe Ratu Momo. Ke Taman Aji Jaya Kalijayanku. Mergo kowe lagi wae madeg Aji Jaya Kalijayan. Tameng Waja. Mongko ana ing jagating persilatan sing duweni Aji Tameng Waja mung loro cacahe. Sopo Karepet? Kanjeng Sunan Kalijaga. Kaping pindhone. Iya. Weluh. Sultan. Kadah duduka ingkang kathah kula niki mboten mangertosi Kanjeng Sultan. Kambang. Bos putih. Ora nyono babar pisan. Yen kowe dadi bocah wadon keblinger. Kah endah aning donya tuladhane Karepet. Karepet ki sapa? Karepet ki prajurit rucah. Tibal ana ing Demak Bintoro. Ning apa kowe kok tresna? Pangapunten Romo. Lan kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Kakang Karepet. Basan tresna kula menika boten saged diken pisahake Romo. Kamila kula menika nyuwun ladang Romo. Tresna. Saking gedene rasa tresnamu marang Karepet abot kowe pepisahan. Apa tresna bakal wareg ing wisude? Derajatmu iki ora timbang. Sapa Ratu Kambang? Sapa Karepet? Kula pitados Romo. Iya. Dene Kakang Karepet menika agung tanggung jawabipun kaliyan kula. Nek lampahan samangke kula menika dedhaupan kaliyan Kakang Karepet. Gesang kula menika badhe mulya Romo. Kuwi mung tiba ing pangucap. Tresna tanpa bondo kuwi tresnane gampang. Berarti kuwi Rama ora paring milah marang kuwi. Karepet. Kula Kanjeng Sultan. Ning Demak kowe adol bagus ya. Estu mboten. Adol gendong. Selunangan tresna marang putra Ratu. Sedaya kala wau mboten jinerakan. Anggit kula pinanggih kalih kusumaning Ayu Ratu Kambang. Lajeng nuwake raos tresna wonten salebetipun manah kula. Napa kula niki lepat? Menawi kula tresna kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kalamun kowe tresna ora kaya-kaya ngono cak-cakam. Ratu Kambang isih gone wong tuwa. Ateges kuwi ngilani dadane ingsun minangka pangayoman ana ing Demak Bintoro. Niki kula sampun pinanggih dumateng panjenengan. Kula namung badhe nembung. Monggo panjenengan paring lilah dumateng kula. Ingin supados kula niki dedhaupan kalih kusumaning Ayu Ratu Kambang. Kasep Karepet. Kasep. Mula kanthi kuwi nganti kowe Demak mergo kabeh biar tak pasrahke marang Tumanggung Prabu Semi. Prabu Semi. Kapro ngarsa. Nalika semono panjenenganku utusan napa kalih Kakang Tumanggung Prabu Semi? Kula endah kalian Karepet. Kula wendah kalian Karepet. Ini Nanging uwal saking panggendungan. Karepet mlebu taman gunjak marang putraning Sun Ratu Kambang. Karepet. Karepet.
wani jamah kalian putri panjenengan Ratu Kabang. Iya. Bajingan. Nuwun sewu. Adol bagus kowe. Sing perintah kowe iki sapa kok teko sing mlebak kebon. Rebo Semi, Kautan. sing dilebokke iki apane? Ih, untuk dalam sewu. Kowe iki tak kon ngamuk karo si Karebet kok lebak-lebokno. Kurang ajar. Lepai gai-gai lebokno. Sing dilebokke iki kapan? Aduh, pun boten sakit kula. Boten sakit ngamuk kalian Karebet. Apa anggonmu kalung gulu mentah kaya ngono? Boten Kanjeng Sultan. Lah kok cacakane kaya ngono? Mula kanthi kuwi, Rebo Semi. Biyen Karebet mbok congol-congolke. Nganti tak dadekake prajurit mula kanthi kuwi. Ing papan kene Karebet minggat sok Demak. Yes, minggat. Kang Karebet. Maning ayu Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja minggat, tak tidak kan. Minggat sing adoh. Ngopo? Klirak-klirik ngopo, Perkara iki durung rampung, Rebo Semi. Senajan to Karebet tak tundung minggat saka Demak nanging panjenengan kuwatirake. Engko gegek Karebet nyolong laku mlebu ing Taman Sari Mula. Aku njaluk patine Karebet tindake. Wis kok. Sakiringipun Romo. Ratu Kambang piye no? Menapa menjamin ketegelan antara kalian? Kula nika tresno lan Kakang Karebet. Aku ngerti sepira gedhe tresnamu marang Karebet nanging Rama ora paring restu marang. Lamun kowe kepengin omah-omah mengko tak goleki priya ya. Wong siji aja Karebet. Derajatmu ora imbang. Ya. Enten apa malih Minggat iki lho? kowe. Ya ajeng wangsul wonten ing Karang Pradesan. Boleh. Lah pripun kula niki sampun katundung. Adol bagus kowe. Mergo kowe salah. Kowe tak perintah apa? Ingkang supados ngaturaken nawala. Wis tak aturno. Sampun. Piye wangsulan? Ngaten paring pangandika kados ngaken Kusmaning Ayu. Bet. Rungokno ya, Bet. Sing tak tampa tresnane kuwi dudu sing ngripta layang, nanging sing ngaturke layang kuwi sing tak tampa tresnane. Sik, baleni meneh. Liru tembungmu. Nah, Sing ngeten. ditampa, Sing ngaturke nawala, sing menehke layang. leres. Moko sing menehke layang niki kula. Lah kula kedah pripun? Sing gawe layang Sing nggih sampean ora ditampa. mboten Ngono iku ditampa. kowe aja gelem bento kowe. Kula bento, Ditolak. ditolak nggih. Iya. Ngeten mawon. Piye? Kula tak takon kalih sampean. Takon apa? Umpami sampean iki dipun tresnani wanita. Nggih ayu, nggih sugih. Sampean tampa napa mboten? Bento piye ora tampa. Redine kula niki tesih waras, nggih kula tampa.
Bet, Nggih. Demak anggere isih ana wong ganteng kaya kowe. Ora payu omah-omah. Ya tak lunga mawon kula. Sik, lunga ya lu. Pripun? Aku diperintah Sultan Trenggono. Ajeng lan napa? Supaya mateni. Niki kula niki dereng nate ngertos Ngerti apa? carane mateni tiyang niku kados pundi. Carane mateni wong, Nggih. kowe menengo tak suduk waduk. Napa saged kelampahan mati? Kowe lho, angger kowe meneng ae tetep mati. Kula niki dereng percaya. Lho kok ora percaya piye? Nggih, cobi mawon. Kula mati napa mboten? Nantang kowe. Nggih, Ikhlas. ikhlas kula. Kula kok mboten mati. Ngeten nggih. Niki pun kuno. Mateni tiyang kok kalih pusaka niki pun kuno. Kuno piye kok ora pedas? Lah nggih. Lah kowe nek mateni wong kanggo apa? Nggih ngeten. Yodol-odol kewan sing galak. Aku ra hidup. Dedongenganmu ki kaya ngono. Aku wis bisa ngomong. Gunmu dongeng wiwit iki aku wis bisa nampa dadi cethaning nganti kowe dipocot nggonmu dadi prajurit magang. Iki mergo kowe seneng kelawan putrane Kanjeng Sultan Trenggono Ratu Kambang. Leres wae. Rebet, Nggih, jeneng menungsa sing ora mawas diri iki kowe. kok saged kados ngaten. Lho dadi menungsa ki mbok yo ngrumangsani. Derajatmu ki apa, Nanging ingkang miwiti tresna menika mboten kula lho. Terus sapa? Sumane Ayu Ratu Kambang. Iya. Kebiagusen kowe ngono apa piye? Wah niki wau kula mboten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dumateng kusumaning Ayu Ratu Kambang. Malah kapara piyambakipun rangkul dumateng kula wae. Kuwi tenan. Nggih, Kanjamu kena tak percaya. leres wae. Dadi sing bibriki dudu kowe ning Ratu Kambang sing seneng rawuh. Ya, yen pancen kaya ngono ora apa-apa. Det, apa kira-kira kowe isih kepengin dadi prajurit ing Demak? Kanthi margi kados pundi malih wae. Ya. Bisa kelakon. Kowe bali dadi prajurit Demak lan ing mengkone kira uga bakal bisa mbacutake nggonmu sambungan tresna kelawan si Ratu Kambang. Napa saestu Ya, menawi ngaten kula nyuwun kanthi sanget pangrigen sampeyan ingin supados kula dados prajurit malih wonten ing Demak Bintara. ning abot sanggane iki ana syaratku. Nggih badhe kula lampahi wae. Kowe kudu gelem nglakoni nista ning utama. Ngaten, Sagut sagu wae. carane ngene. Oh ngaten. Nggih. Nyuwun pamit tambahi pangestu wae. Sehat-sehat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bocah kok beda karo bapake watak. Lu bocah nom kon nyolong wedokan kok gagi-gagi lek cepet. Ya, gak jampangi saka kaduan.
padang rembulan anggoleki ana ngendi si panjerina tak titipi kidung ketetek ing jantung lelumitan lunglungan kang rerambatan hamong swara hangrenggot jiwanggo tak titipi layang kiter tak samper kangen sumiler ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wayang mumbeta atiku Singa tirta saupama kapan boyo aku bisa ngegen lintang rengko hendang rembulan aku samar kuat lan muntap cepet sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumetes sing terta kanggo nelasi lungko-lungko ketika kanggo nelasi lungko-lungko ketika Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu warga masyarakat Tretes nggih leres Bu nggih. Nembe pisan niki kula sowan wonten desa Tretes, masyaallah dalane iso ubet-ubetan kaya bat nyamuk. Munggah-munggah ning pucuk gunung. Ning nggih mboten napa-napa main nek ning gone pucuk gunung ki adem sejuk ya Pak ya Menawa lah dalah lah wong aku omong sakmono dawane kok jawabe kok mung sitok menawa aku jan ndredeg. lah kok ndredeg iki perkarane apa Munggah kono ora kuat mundur. Malah abene mak koak. Tak diarani nglindes apa jebule malah kodhok. lah dalah ora ngono lah kowe mau numpak apa mangkate Helikopter. helikopter gayam dagelan kok numpak helikopter lah kowe lho ketoprak nek arep numpak helikopter arep mbok parkir ning ndi Iku tak cendhelno ning wit maoni. ana helikopter kok mbok cendhel wit mauni Lah aku iku lho diwenehi apa jenenge Google Map. di Sherlock Di Sherlock iso kelantur kebablasan tekan ndi-ndi. teko ndi wae Mbah sing mudeng desane ndi gak mudeng kok. lah kok iso kelantur iku piye Lah jarine kan menggoke mrene iki Desa Mbogorjo apa ndiku. Bogoran Desa Bogoran. lah terus Lah aku dalan alus tak tutno terus ae. Aku wis tuwe kok wong. Lah layak wong kok do bingung. Lah desane Bogoran takokku Mbogorjo. lah yo kowe sing salah berarti Lah Google Map ya kurang ajar kok. lah kok iso Google Map kurang ajar Barang tak delok niku. heeh Anda kebablasan. Oh. Aku wis ora rodok maju rene nyapa.
awak dhewe iki ado-ado ditimbali dulur-dulur tretes. Kowe aja isini-sini wong lho, Pak. Desane Terjan. Aku nek karo Pak Kepala Diesel Kepala diesel. Pak Kepala Desane yo apal. Wis kenal. Lho kenal suwe aku karo Pak Sodikin niku. Loh, mosok to, Pak? Lho, alah aku mange kepethuk salaman niku langsung kok Langsung piye? langsung salaman plek niku Pak Sodikin jebule wis kenal aku suwe. Wis kenal kowe suwe. Iya. Jebul Pak Inggi ya wis kenal kowe to, Pak? Wis suwene ra umum kenal aku jebule. Sewalaman ngene iki diingetno ae. Jenengan Pak Inggi nggih ngono. Terus wonge ngene. Iki sapa ya? Suwene ra umum kenal aku. Lho sik ajare wis kenal suwe kok Pak Lah Inggi iya. sambat iki sapa? Lah iya kenale suwene ra umum. Ora ndang roh-roh aku. Alah kere o. Lah terai ya. Tak kira iki kowe iki wis kenal suwe karo Pak Inggi. Maksudnya kenal wis kesuwen. Nggih, Mbah. Sabar nggih, Mbah. Minal aidin wal faidin. Matur suwun nggih, Mbah. Ya Allah, Mbah kok gaul. Saya tak maca Al-Fatihah sik engko nek ketularan malah. Edan. Lha iki menung kok iso wacana Al-Fatihah iki piye? Tak delik ning kok nek roh mogol dijaluk. Ora ngono, sik sadurunge ngopeni rokok iku. Omonganem tutukno be. Lho lagi diceluk wis ngene nular kok. Malah mbok kon salaman. Ora ngono, kira usah ngopeni kono. Omonganmu lho. Kowe wis kenal karo Pak Inggi suwe. Suwe tenan. Iku jenenge ya ora kok Pak Inggi wis kenal kowe suwe iki ora. Suwe ra umum tak sejak salaman. Pak Inggi Pak Sodikin nggih. Nggih. Niki sinten nggih suwene ra umum nek kenal Lah aku. iya Pak, anane Pak Inggi jawabe suwe iki mergo lagi pisan roh kowe. Lah ngono kok ngaku kenal suwe nek anakem iki lho moh sombong moh mlepuk. Lah jane nek Pak Lurah Pak Inggi tretes kene, iki wis nganggep aku malah kaya saudarane dhewe. Lambem. Lho ora percaya. Karo aku. Lah masam kowe tok sing salaman. Lho Pak Inggi jane wis ngene karo aku. Kenal kowe. Lho, aku malah wis dianggap saudara, Pak. Kok iso? Lah aku nyatane salaman karo Pak Inggi man. Pak iya. Bareng salaman, Salaman. Pak Inggi terus muni ngene. Saudara siapa ya? Lho, aku dianggap saudarane. Ngeyel kowe iki kok. Cerai keluarga kuwi keluarga koclok kok, Bu. Lho salah kok keluarga koclok, aku iki anakmu lho kok mbok arani koclok iki maksudmu piye? Kira diotas iso meletik tenan lho. Iku ya padha ae, Cuk. Nggih, terus piye Pak Inggi? Lah iya aku lak salaman karo Pak Inggi. Terus Pak Inggi, Pak Inggi terus muni ngene. ngendikan piye? Saudara siapa? Berarti aku dianggap saudara karo Pak Inggi. Iki ya padha aku ngantek ngiler. Gila nih wong dagelan kok ngileran. Kakan mangan krecek karo kerupuk mang apa? Ruasane wetengku iso kelet kaya nggawe lem kok. Bar mangan kerupuk terus tak ombeni, wah rasane enak. Iya iku jengene ya padha karo aku, Pak Inggi kenale kesuwen, ora kenal mergo awake dhewe lagi perdana sowan ning gone tretes kene. Nek ning desa Terjan wis pernah. Ngono. Wis Berarti suwe. aku ora dianggap saudara ya. Ya padha ae, Pak Inggi ora sepurane kenal. to Pak, lha wong aku salah paham. Lah iki lho mumpung ning dina becik dina apik, iki jeh dina sasine sasi Sawal, bulan apa jengene 1440 man Hijriah 1440 man Hijriah. Nek omong ki alon-alon to. 1440 Enem. men. Nah. Ya iki sing bener ya iki. 6. Iki do mengucapkan apa? Mengucapkan apa? Iku lho.
mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya Pak. Ya le padha-padha. Wong Lho, sing kok malah kowe sing jawab. iki lho sing ngekeki Sherlock aku. Racing. Lah aku lagi nyuwun Sherlock dulur mriki kok Ketua Ratoto anak buah ilang nganggur kok. Ketua kok rambut tatak-tatakno iki. Lah aku di Sherlock iku iso tembus kuburan. Wono aku takokku Mbogorjo. Lah lek jawab Google Map piye? Awan kelantur. Kebablasan ngono kae. Anda kebablasan. Kowe ngene iki gak isin, Bos. wonten napa? Mosok duwe dagelan kok katrok mbuga ladoh ya jalan. Mosok katrok. Lah ora katrok iki piye? Ana swara Google Map nek Anda kelantur. Anda kebablasan apa ana? Lah mang aku malah Google Mapku tak tak tukno to aku kan kok sale. Terus ya wis roh nek bojone Wis roh nek bojone sale. Ngono nek ngomong kok sale. Wis roh. Nek bojomu omahe pancuran sale. Kan sale. Ngono nek diomong-omong. Lah anggike wong kene ben do kenal. Nang kekesane. Anggite ben do kenal ya Pak ya. agah balik ae. Aja mut atung. Ngono kok pureh rek. Wong senengane nek ana wong ngomong ku lho seneng blemu jawab kok. Aku iki memberitahukan perkara mang sampean maca Google Map jarene Anda Kelantur kebablasan. Lah iya, Terus mohon baliken. Aku terus balik. Iku umpama aku dadi Google tak sauri. Diasem. Muangkel ae aku. anak karo bapak kok ngene. Saru to Mas sampean niku. Engko nek wis 200 meter mbenglo nengen. Ya aku tenan 200 meter tak enggokno nengen kok warung. Lho ngene iku Google. Iku warung. Jajano sik. Google khayal iki. Ora ana Google Map swara ngono. Aku mau go kelewat kono. Alhamdulillah Riku nggih. saged pinanggihan kalian dulur-dulur tretes. Ora kaya sing tak pikir, ora kaya sing le ngendikan kanca-kanca jarine tretes kuwi munggahe sundul langit. Nanging alhamdulillah kanca-kanca Wahyu Manggala saged kanthi selamat wonten mriki. Nek jane wau kan ya ora dhuwur banget lah ya. Nggih alhamdulillah kula nuhuni dawuhipun dulur-dulur tretes saged bersilaturahmi sowan wonten tretes pinanggihan kalian dulur-dulur tretes saha saged Google Map-e muni omongan keliru. Ya apa to kowe iki? Lon salah, Bos. Kon baleni we, kon baleni. Ya Allah. Dungokno nek omongan dungokno. Jajal omongane sampean iki baleni pisan Kas. Google Map-e ngandani Apa? elon-elon. Ndang. Lah nggih to. Ya, ndang. Niki kan timbalane jauh-jauh bulan. Wis we. Udakara wis setahun. Tahun. Ora kaya sing digambarke diomongke kanca-kanca jare nek sowaning tretes iki tanjakane dhuwur. Terus. Nanging kasunyatane alhamdulillah iso ketemu kanca-kanca tretes, iso nuhuni dawuhipun, saged bersilaturahmi sowan wonten tretes. Hai. Apa le Mas? Aja silaturahmi. Ya Allah Gusti. Dagelan kok tunggale banget. Kowe iki ya tunggale Pak. Iki lho bose. Wemprah yo. Sampeyan sing ngomong ini. Sampean niku ya ngono, sing gawe jalaran iki sampean. Alhamdulillah kanthi slamet tekan kene nyatane iso bersilaturahmi. Ya Allah Gusti. Dibaleni neh. Lah terahe muni ngono ame tak benerno. Benerno ya benerno Pak. Aku ki wis ngerti nek Dek Mogol mang jane omongane salah. Lah iya. Ha dibaten ae kok malah mbok cetakno. Pak Mogol jane kan arep muni silaturahmi ya to. Nah. Kan unine silaturahmi. Lah aku wis meneng ae lah kowe malah mbok cetakno silaturahmi.
Lah aku jujur lho Pak, aku sebagai dagelan enom, mbok kon muni silit aku gak wani Pak. Ya Allah. Kejaba ditonton wong gede-gede lho, iki cah cilik-cilik lho akeh. Lah kok malah mbok cetakno silit. Demarti golekno ember karo soklin. Lho arep bangga apa? Lah kowe ngloroi aku kok kowe malah gebut silat silit. Wah, alah congcong. Lah aku ki nyontoni kok. Nyontoni kono iku. Ya Allah Gusti kok malah mbok grendekno kaya tawon. Lah kowe mbok cetakno kok. Ya aku gak ngandani bos ya. Wis engko silite tau mbak. Alah kok iso. Lah iki nangis sih. Wah kok senengane. Aku mang leku matur kuwi iso bertatap muka. Nah. Iso ketemu karo dulur-dulurku tretes mriki. Lah Cara Jawane sonjo sinonjo. Silaturahmi. Kuwi Jajal tak omongno. baleni jajalan. Iki mang lho le omong aa. Lah iya simile rot apa? Iki yo ngono jajal Simi. sampean baleni muni silaturahmi. Lah iya sing telah petoro. Simile roto. Sik Pak. Simile romi. Telah petoro. Iki ngomong ora cetha iki jane sebabe apa to? Jajal aku tak nyawang lambene sampean diluk ae. Bertatap muka lho Mas. Lah iya iku jenenge simile roto. Simile. Selutur. Wah, yo aku lagi ngerti jebule. Apa le? Anane omongane Dek Mogol iki ra cetha, aku ngerti penyebabe. Bape. Ilat angger kulino dicokot prawan ya ngene iki. Mulane omongane rapati cetha. Alah ya. Jajal kowe mangkok ya ora cetha. Lho ra iso nek aku benerno Dek mau rek wong simili. Nah, iya ta. Jajal ilatmu lah ya tak sawange, Pak. Wo ya bener omonganmu lah rapati cetha, Pak. Perkarane apa? Ilat angger kulino dicokot begenggek ya ngene iki. Mulane omonganmu rapati cetha. Sing nyokot iki mbokem dhewe kok. Lho berarti mbokku begenggek. Ngono kowe anake begenggek. Ku cah edian. Lah wong perkara arep muni silaturahmi. Melu silaturahmi. Alah. Silalah maratu. Siramu. Dilai latu. Ya Allah Gusti. Kenapa? Kowe apik kowe dicokot perawan. Barang iki olah kulino dicokot banci. Wong edan. Masa aku dicokot banci. Aja milih rata romi. Pinanggian. Silaturahmi Nah, lho. Nuhoni dawuhipun Nggih. dulur-dulur tretes Tretes. bersama kanca-kanca Wahyu Manggolo. Wahyu amin Manggolo. amin. Matur Acarane napa sembah niki, nuwun. Bos? Acarane Ora ana tulisane mok. Acarane halal bihalal halal bihalal. yang mengadakan dulur-dulur yang merantau di Surabaya. Jawa Timur. Heeh. Mulane iki nggelar acara sing ramene kaya ngene Nggih. nimbali Wahyu Manggolo. Manggolo. Sugeng selamat Hari Raya Idul Fitri kangge dulur-dulur kula sedaya. Nggih, Mohon maaf lahir batin. minal aidin wal faizin. Nggih. Kowe iki ya muni barang apa? Lah wis kabeh kowe bahasa Indonesia kene basa Arab. Lah aku mbok kono apa? Lho kowe aja Jawa to ya? Jawa lak ya iso to wong iya, aku iya. Arab wis tak gawe. Ya aku Jawa. Indonesia wis digawe. Ayo Jawa lak ya iso. Oke. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Bapak Ibu sepinten gedene kagungan kula ngaturaken napa tek guyu. Aku kaya iki lho. Nggih, Bapak Ibu, mumpung dinten becik niki sepinteno gedene kagungan kula. Iki perasaanku kok ora penak iki. Iki Sepinten- kok salah neh iki ketoke. Sepinteno gedene kagungan kula. Iya lho, Bos. Sepinteno ya ngene. Sepinten-pinteno gedene kagungane kula. Kagungane kula iki aja elokno to, Pak. Ra melok ben ale wis kadung sangu kok. Ning ya ora bener nek mbok elokke. Sepinten-pintene
gedene kagungane. Lho iki ngene terus kok, Cah. Kowe iki salah ngene lho Pak sing bener. Sepinten-pinten Sepinten-pinten kene ngene kula kula- ageng gedhi. Lho, Bento malah-malah melu salah. Wong loro melet. cakat banci. Wong sampean ki kanu kagungane kula aja dielokno dhisik. Lah, Lupute diwenehi. Nah, lupute penehi. Lupute Pak. diwenehi nggon. Jeh, sepinten-pinten lupute gedene kagungan kula. Lho. Kok jeneng terus ae to. sepinteno gedene luput kagungan kula. Kagungane kula aja elokno. Oh, gak Sepinten gedene luput kula. Kula nyuwun pangapunten. ubur-ubur ikan lele. Aja ngegas ale. Maksudnya ki aku lho koyok sampean mang lho. Sepinten-pintene luput alah angel lho, Cah. Cah sing gampang ae. Sing gampang. Sing gampang. Kosong-kosong ya, Bro. Aman. Oke, wis pokoke wektu salam Iya. jumpa. Jih. Ketemu malih kalian kula sak kanca Wahyu Manggala. Amin, alhamdulillah. Kali pertama sowan perdana. Jih. Ana pamundutan apa? Wonten Apa? Lho, masa kowe iso maca? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bensine entekno wae. Sadaqallahul adzim. Jane kowe iki lah apa to Pak? Pak kok mbok buka terus mbok tutup, ora mbok iseni lho. Lah lah apa diseni wong wis meteng. Request dari Bapak Tarimen dan Bapak Sarmidi. Iki Pak Tarimen, ke Pak Sarmidi. Sabtaping gunung dalah rujak jeruk 10-8 Jawa. Rujak jeruk. Caping gunung 10-8 mengko diaturi. Mangko diaturi. Kanggo Caping menghibur kanca-kanca Kanoman dulu Ji. silakan diaturi monggo. Spesial untuk warga masyarakat Tretes, spesial untuk Fan Wahyu fans Manggala Wahyu Manggala. yang sudah hadir banyak sekali. Nggih, Spesial juga kalian kanu rawuhipun Pak Kanit Intel saka Intel, Kragan Pak Dodok, makasih. oh nggih Pak Dodok Kanet Intel sembah suwun rawuhipun. Video Kita syuting. persembahkan lagu untuk warga masyarakat Tretes, minta lagu campur sari apa dangdut? Ayo. Spesial dulu ibu-ibu. Spesial dulu yang muda-muda. Ayo. Apa Bu? Apa Dangdut. Dangdut. Ya. Oke. Dangdute sing anyar apa sing lawas? Urung apal. Sing lawas. Lali kata-katane. Oke, monggo. Sing lagi Oke. ngetren, sing lagi ngetren. Kita persembahkan lagu dangdut. Kayaknya dulur-dulur sini kok suka dangdut. Ya. Sing dinyanyikke Apa? Sing dinyanyikke Irwan Academy, Mas. Jangan dendam. Waduh. Kita Jangan persembahkan untuk warga masyarakat Bu, Tretes. sampean pun ngertos nek masak jangan dendam. Bumbune apa? Ya, bumbune jotosan. Jangan dendam. Oke, ya. Ya. Bersama WM Audio. Ayo. Jangan dendam. Kita goyang lagi, bro.
sabaran tak lagi kau hiraukan. Terima kasih ya. Jangan dendam yang harus kau nyalakan. Sebaiknya kau pikir dalam-dalam. Sekian lama kau menghilang, kabar angin pun tak pernah ku dapatkan darimu. Hingga ku anggap kau tak mampu untuk membina mahligai rumah tangga denganku. Nafkah tak kau berikan, batin tak kau berikan, kesabaran tak lagi kau berikan. Jangan dendam yang harus kau nyalakan. Sebaiknya kau pikir dalam-dalam. Salah dan dosakan diri ini sehingga kau pergi dariku dan melupakanku. Kau sendiri yang menjadi sebabnya. Luka hati ini semakin parah. Satu persembahan dari saya, Diringkas. jangan dendam. Matur nuwun anak wedok. Terima kasih Dek Wiwin, Nah, bukitnya. walah. Pin. Buyung. Sunane Pak Kude Tarimin dalah Pak Sarmidi. Aturi. Iki di nganu didadekke setunggal nggih. Napa? Nggih Pak, mungkin rujak jeruke mungkin dalu nggih. Niki 10 8 10 caping gunung. 8. Nggih. Dadekne siji. Anu diremikno sapa ra Mas? 10 8 Pangkur. caping gunung. Nggih, Nyuwun lagi pangkur tintingane, Pak. jeblenge rujak jeruk. Mungkin dalu dikai pangkur rujak jeruk. Enjing bidal gumuruh, enjing bidal gumuruh saking Ngastina negeri. Ku ingkang palakuswa Prabu sananira lir surya wedal ira. Saka ing jualan iki harsa madangi jagat kok mungop aning saucaing wukir merbapak bang sumirat kena soroting surya
kena soroting surya nampak megalan gunung konjuk katur Bapak Tarmidi ingkang mundhut gending 10.8 mugi saged ndadosaken jampi-jampinipun saya ugi jampi-jampinipun kapang. Suket membat mentol yo sabar so banjur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wes menang
Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja bener ora ilang nggone padha lara Mas Endor AA wis pinanggihane iki dipunggel ben lakone iso tuntas. Ngaten mangke dalu pinanggihan. kalajengaken. Nggih, monggo ya. Monggo. Endang Widuri, sopo kae? Aryo Saloko, ojo alok kelangan. Endang Widuri tak bragat. Aku Punggo Projo, ana ing Kasultanan Demak. Lamun kowe kepengin baline Endang Widuri. Tumeka ana ing alas kaperwatan. Nanging ngertenono Endang Widuri bakal ngejawab nok lawan Pangeran Pangiri. Mandek, mandek, mandek. Hei, wong Demak. Yo, mergo wis gawe kagolatiku. Mula saka kuwi Demak bakal tak obrak-abrik. Sarene iki ana ing alas kaperwatan. Seneng Haryo Saloko tak pendem. Aku bakal nganggo gelar Kebon Danu Banyu Biru alas kaperwatan. Ayo Pak! Kowe nak rangket Kebon Danu Banyu. Sopo? Robo Semi. Robo Semi? Ora bakal leren anggonku nggih gedrah ana ing Mak Bintoro. Lamun to katresnanku Endang Widuri ora mbok wenehke ning tanganku. Rawe-rawe tak rangket. Lakon tak tebak kadamu. Wes, hei, Robo Semi, mandok kowe. Kebon Danu Banyu Biru barang pamuk ning Demak. Kabeh prajurit kalah. Uga aku kalah, Ben. Kalah nggih pun. Aja muni pun aku rewangono. Ana ganjarane, Ben. Ganjarane napa? Yen kowe bisa nyekel cilike gedene mateni Kebon Danu Banyu Biru kukupane Ratu Kambang. Astu niku. Tenan, Ben. Kula badhe mepu saya. Mandek, Ben. Mandek. Rio Saloko. Apa sampean ngerti mlayune prajurit-prajurit Demak Bintoro? Padha keplayu marak ngalor kae. Sampean minggir tak bojone. Aku kepengin mangerteni kanthi dasar apa kok arep nggawe geger ana ing Kasultanan Bintoro. Mergo wong Demak Bintoro kae licik. Pajanganku Endang Widuri ti beradat. Malah kaporo bakal didhawuhke kelawan Pangeran Pangiri. Sapa wonge sing ora kagolatine yen to sampean kaya aku mesti tumindak apa sing kok tak tumindakke. Mestine wae kaya ngono. Lah menurut aku kuwi sampean minggir. Sik dhisik.
Rio Saloka. Tenane sing bradat Endang Widuri kuwi dudu wong Demak. Nanging aku dhewe. Sing bradat Endang Widuri ora wong Demak Bintoro malah sampean dhewe. Dasare apa sampeanku tegalan mentol kelawan aku kaya ngono, Kak? Dasarku maton. Redening aku wis kapocot dadi perjurit ana ing Demak. Kanthi sarana iki mestine wae kowe ngamuk ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Pungga praja perjurit padha kalah lamun tetandingan kelawan kowe. Ora kleru nyatane koyo ngono. Kanjeng Sultan lagi wae nganakake sayembara. Sok sapa wae sing bisa ngrangket kebun Danu Banyu Biru bakal didhawuhna kelawan kusumaning ayu Ratu Kambang. Mula kanthi kuwi rewang-rewang ana aku. Aku kudu bisa mupu sayembara. Aku bisa ngrangket kelawan kowe. Tegese rewang-rewangi sampean bakal ngrangket aku. Aku bakal sowan kowe ing Kasultanan Demak Bintoro. Kuwi yen perkara calon bojomu Endang Widuri kae tak singitke ana ing sisih kono. Yo. Sauger sampean bisa suwita meneh ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Aku saguh bebantu karo sampean nanging sampean janji yen mengkone ana apa-apane lawan uripku sautuhe sampean kudu tanggung jawab. Yen to aku kelakon dadi putra mantu ana ing Kasultanan Bintoro Demak, tak kira siset kulitmu wae ora bisa kelakon. Banjur nganggo sarana kepiye supaya prajurit-prajurit Demak Bintoro kae percaya yen to aku bisa warangket, Kakang. Apa yo aku pasrah bongkokan kaya ngene? Mengko etok-etok tetandingan kelawan aku. Oh, ngono. Sakwise perjurit ana ing Demak weruh, banjur kowe tak rangket. Oh, dadi ngono. Ya wis, aku mandeg lho. Kae sapa kowe? Prajurit Demak Bintoro. Maju. Ijek wani. Kebun. Wani kowe. Gini. Ronggo to Jaya, ini. Sampai anak malah ngagar pusaka ini. Arep mateni kebun Danu Banyu Biru. Boten sah dipateni. Gawe geger. Boten. Lampun Banten kok gawe geger. Wong prajurit Demak akeh sing padha mati. Lah niku kok salahe. Salahe wong Demak dong ngeroyok, nek ora ngeroyok lho. Sing kok gawa iki apa iki? Kiai Nagasasra. Nah, Mang Tampa. Sabuk inten. Kok iso nemokke kowe? Nggih budidaya. Murih tentreming Kasultanan Bintoro Demak, kula sampun janji kalian Kanjeng Sultan. Kula wangsul wonten Bintoro Demak kedah sesarengan kalian Kiai Nagasasra lan sabuk inten. Pramila menika Toleh Haryo Saloka ya kaya ngono. Kados pundi, Paman? Endang Widuri dicolong dene sedulurmu Karebet pancen wis direka supaya Karebet bisa tinampa dadi prajurit meneh. Dados sedaya sampun dipun rantam. Turta Pangeran Pangiri ya isih bayi. Lho, tasih bujut isih jagai. Sing kapiran-kapiron nak kula. Kok saged? Gagane ora mantun, kebone ra nuntun. Tegese piye wong ana Ratu Kambang ora iso dadi bojoku? Ayo lho, dadi bojone tak barek. Lah kudune sampeyan ning rumangsani. Wis tuwa kok seneng bocah cilik bareng. Mula kane menika sarana wangsulipun Kyai Nagasasra sapu inten mugi dados sarana tentreming Kasultanan Bintoro Demak. Wiga sengkalane sampun ical. Sengkala dina sasi taun windu tolak-balak mugi balik lebur ing dinten menika. Amin. Muga tuwuh karahayun lan keselamatan. Amin. Muga tumus marang warga dusun Tretes. Sak bibaripun pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rejeki. Amin. Payatan sampun paripurna.